Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya, kula matur kelingan setunggalipun hadis. Zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku ana sahabat sing matur. Kanjeng Nabi napa menawi panjenengan menika mangkih seda kula saenipun nderek pejah napa mboten. Niki. Sahabat niku saking apa carane yakine karo Kanjeng Nabi niku ngantos dumugi semanten. Nek panjenengan seda niku kula niki nderek pejah napa mboten. Kanjeng Nabi le ngendika kok ngaten. Ya engko nek aku mati kok srantekno lan deloken. Nek aku mati mau kok siji. Wong-wong iku isih do gelem wong sing padha lomo apa sugih-sugih bondo isih do gelem lomo. Wong sing padha bodho-bodho isih gelem ngaji. Njur nek ana apa-apa kuwi isih do dirembug bareng-bareng dimusyawarahke. Dadi nek anggere perkara isih do dirembug bareng-bareng, sing sugih-sugih bondo isih do lomo, sing rumangsa bodho isih do gelem ngaji, ngendikane Kanjeng Nabi, fadhahrul ardi khairun lakum mim badliha. Kowe apik urip dhisik aja kesusumat. Niki Kanjeng Nabi iki ngoten. Ning kosok walike. Ning nek engko aku kok mati, lebar aku mati iki kok didelok wae. Sing sugih-sugih tambah sugih tambah medhite. Sing bodho-bodho banget geblege ning kon ngaji rada menyat malah minggat. Ya. Terus perkara-perkara iki kok sing nguasani kok wong wedok. Nang rumah tangga kok sing dadi kepala rumah tanggane kok wong kuwi kowe luwih becik modar wae ora semang urip. Niki. Dadi nang donya niki nggih sanget-sanget priatos. Tak angen-angen dawa. Nang rumah tangga niku pancen nek sing nguasani apa-apa ki wong wedok, wong lanang ki jan kaya antreke kok ya Kang. Ah, masyaallah. Ha jajal. Ha wong-wong lanang dadi kepala rumah tangga. Ha kok pendak esuk kon ngumbahke kutang jajal. Ah, masyaallah. As kaya ngono kuwi kowe ora semang urip. Mati wae. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Jadi zakana umara hukum ila nisa ikum angger sing pemimpin-pemimpin ki wong wedok wis kowe wong lanang-lanang ora sada urip. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Lah mila sak mangkih monggo. Awake dhewe do bareng-bareng kanthi lantaran ngaji menika genata awake dhewe-dhewe. Ya. Sing wong lanang-lanang do ngaji monggo ditata awake dhewe. Posisine wong lanang kon rumah tangga iki kepriye? Sing wong wedok do ngaji nggih monggo ditata awake dhewe. Aku ki cok ngaji aku dadi wong rumah tangga, nang gone rumah tangga iki aku wong wedok iki posisine kudu piye? Apa aku ki dadi pemimpin apa aku sing dipimpin niki kedah digagapi dhewe. Nek ngendikane Kanjeng Nabi, wong rumah tangga kuwi nek arep bejo, anggere sing mimpin kuwi sing dadi pemimpine iki sing lanang, anak lan bojo iki dadi pengikute, dadi bawahane, insyaallah rumah tanggane arep berkah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nek diwalik sing dadi pemimpin rumah tangga kok wong wedok, bojo lanang sak anak-anake kok dadi anggotane, dadi bawahane, wis aja mang urip. Kowe uripe ora bakal berkah.
Niki ngendikane Nabi. Mila monggo kanthi lantaran pengajian ngaten menika kula wangsul matur awake dhewe lek ngaji kuwi aja gendandani wong liya ning gendandanono awake dhewe. Aja gendandani atine wong liya ning gendandanono atine. Dadi dandan-dandan awak iki jebulane bareng tak teliti kok mboten gampil to, Kang. Ah kok ngono? Jajal iki wong semene iki sing iso nyacat awake dhewe sapa jajal? Wong nek kok nyacat awake dhewe ora patek gelem. Nek kok nyacat tanggane jan apil. Lha mboten. Mongko tindakan kaya ngono kuwi mungguhe Kanjeng Nabi dan banget ora dibenerke. Allah piyambak nggih mboten marengaken. Kok kula sampean senengane nyacat tanggane, nitenil alane tanggane, cacat awake dhewe ora tau digatekke, alane awake dhewe ora tau ditoleh. Wis kula sampean aja ngarep-arep dadi wong bejo nang akhirat. Begitu mati ora bakal bejo. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lah saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng nggon bab ngibadah ditata. Aku ki salate priye? Wah jebulane tak teliti-teliti salat ki ya angel to ya Kang ya. Gampang wangel ya. Wah masyaallah. Ngrekso batale salat iki wah. Masyaallah. Wong batale salat ki pirang-pirang antara lain sing gampang menung salat ngentut batal. Nggih mboten? Anjur sing ora patekno krasa ning batalke salat niku obah 3 ambalan berturut-turut. Bergerak 3 gerakan berturut-turut iki batalke salat. Iki cok ora krasa. Contone tak tunjukke. Kula sampean lebar ruku. Sami Allahu liman. Tangane cak dantakane ya. Iki nek tangan iki nek dongklang-angkling iki nganti punjul ping 3. Batal salate lho. Ana ora Kang? Kuwi ra krasa lho ngono kuwi. Saking nikmate sami Allahu liman hamid. Niki nek cara aturan sing bener kanggone wong lanang niki. Nek entes rukuk ae tidal niki sing bener niki sami Allahu liman hamidah niki terus dicemplekke nang lakang niki plek ngeten tok niki wae ora kalih nganti nyuwara nek sampean kesel nganti lha iki batal sebab apa dihukumi talaub niku dolanan niku batal salate lho Kang. Ha kok nganti diitung jero lu patah iki wah ya batal ngono ki ora krasa. Gampang wangel. Wah, Masya Allah. Angge batal niku. Awong dolanan kok. Oh, salat kok jeklaki jentik. Batal. Awong kukur-kukur iki lho Kang, mongko gatel iki lak ya lelara ta ya. Niku kula sampean lek kukur-kukur iki kok ngene iki batal kok darane apa? Kukur-kukur ki ana ilmune bisane ora batal upamane. Iki sing gatel kene. Niki lek kukur-kukur niki nggo jentik niki. Iki ngene. Iki wae lek gerake ping 7 kudu leren. Niki. Nek lek gerake nganti ping 3 batal. Niki batal salat kuwi. Masyaallah angel tenan jebulane salat niku. Ha kok ana wong salat kok jan etel. Sami Allah liman hamidah. Kowe iki batal iki ora rumangsa jajal. Mulane monggo awake dhewe ngibadahe diteliti dhewe aja semang neliti liyane. Awake dhewe diteliti wah masyaallah angel tenan ibadah. Niki nggon bab salat niki gerake awak niki kadang-kadang batalke ning awake dhewe ora. Iki sing perlu kula aturaken. Pancen yo wis mangsane nek kaya awake dhewe neliti salat iki mangsane
Wong soalé tak angen-angen ya wis ora suwe meneh to ya. Nggih napa nggih? Kula niku tak angen-angen aku ki lek salat ki ya kira-kira ora nganti 100 tahun meneh wis. Nggih napa nggih? Lah niki perlu. Men bab salat. Ping pindhone sing luwih angel meneh niku mapake ati nalika takbiratul ihram niku wah masyaallah. Mula nek wong sing saking ati-atine iki cok terjadi was-was niki mergane saking angele lek mapake ati. Ngucapke kalimat Allahu Akbar niki kudu ati iki barengi cangkem lek muni Allahu Akbar. Kok selip akhirnya sing muni atine tok cangkeme ora muni. Ora dadi salate. Wong salate wong takbir iki kudu isma'u nafsi. Suarane awake dhewe iki iso dirungu nganggo kupinge dhewe nalika takbiratul ihram. Dadi ngucap Allahu Akbar niki kuping kudu krungu. Nek kok kupinge krungu kok atine nyanyakan rono iki salate ya ora sampurna. Lah mule Allahu Akbar nek kok kene kok malah mikir pasar jajal. Niki angel teng mriku niku. Paling ora awake dhewe kudu ajar nalika takbiratul ihram iki antaran lisan karo ati kudu bareng lek ngucapke Allahu Akbar. Dijajal angel banget kan. Masya Allah. Kadang-kadang saking nemene lek ngati-ati iki malah ngono ki ati iki lali ora muni. Dadi sing takbiri meng atine. Lah nek sing takbir meng atine lisane ora ngucap salate ora sah kok niku. Ora dadi salate niku. Nek sing muni cangkeme tok atine ya nyanyakan ya. Iki ya urung sampurna salate. Wah, jebulane salat ki angel tenan, Kang. Masyaallah. Mulane monggo awake dhewe lah teko telaten saka sithik. Anggere isih do gelem ngaji, kula gadah keyakinan. Apa keyakinan kula? Wong ki anggere isih gelem ngaji, niat golek ngelmu niki senajan lupute kaya ngapa akeh insyaallah Gusti Allah tetep arek paring pangapura. Anggere isih gelem ngaji lho niki Kang. Mulane kanthi para ulama dawuh gandeng salat niku angel. Kula sampeyan ki nek lebar salat ki diwarai karo Kanjeng Nabi kon padha maca rupane wiridan. Niku mergo saking angele salat. Contonipun kula nate buka nanggon kitab niku krungu cerita zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menawa nembe lenggahan wonten kalian para sahabat ing antawisipun teng mriku ana Sayyidina Ali. Pas lenggahan karo ngaji wonten tiyang Arabi niku sowan. Wong Arabi nek cara kene ya wong lereng Gunung Merbabu ngono. Dadi nek cara mbiyen nek wong gunung ku lek mlaku ya banter. Tur nek nyuwara lak ya rada seru. Ayo tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe matur. Ngapa, Kang? Kanjeng Nabi mun prisa watake wong Arabi dadi teko lek nampa teko sekeca kon alus ya ora iso wong Arabi. Apa, Kang? Badhe matur, priye? Kula niku salat Allahu Akbar kok bubar niku pripun salat kula niki? Kanjeng Nabi karo mengsam-mengsem kok ujug-ujug Sayyidina Ali sing jawab. Ha kok ngono kuwi Kang sing potongan salat ra kanggo ya kok ngono. Salat nyak-nyakan. Lajeng Kanjeng Nabi noleh Sayyidina Ali. Karo mesem ngendika, "Ali, dalem sing takon iki kowe apa aku?" Iki Kanjeng Nabi. Sing takon iki kowe apa aku? Panjenengan. Akhirnya kok kowe sing jawab. Tak denda kowe saiki. Terus pundi? Ayo kowe saiki salat sunat 2 rakaat. Awit takbiratul ihram tekan salam atimu eling Allah. Kok bisa tak hadiahi kemul iki. Niki surbane Kanjeng Nabi sing nang pundhake diaturke tak hadiahi iki. Ayo teman-teman. Ayo.
Sayyidina Ali terus wudu, salat nang rakaat. Nalika Allahu Akbar niku khusuk tenan, umpan Sayyidina Ali wis kondang kaloka salate khusuk kok. Nalika kondur perang niku nggon cethike kene iki keceblokan cabang tumbak niku tugel. Niku nalika badhe kapurih nyopot niku Sayyidina Ali arep salat iki ngendika, iki mbak aku ana kerenan pucukan tumbak nang nggon cethike engko nek aku sujud jukuken. Niku ketika sujud dipendet pikine mboten krasa kok niku saking khusuke. Rampung salat neji kok urung empun aku ora krasa niki saking khusuke. Ning wektu niku diperintahke Kanjeng Nabi, wis salat rong rakaat. Nek saka takbiratul ihram tekan salam atimu iso cemantel ning Allah, iki hadiahe. Sayyidina Ali akhirnya salat. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kedua khusuk. Ning nalika i'tidal saka rakaat sing ping pindho, begitu rukuk sami Allahu liman hamidah niki jedul nang atine. Jane aku nek arek diparingi serban ki aku milih sing ijo gawean Yaman kae, ora milih sing kae. Iki atine Sayyidina Ali meng ngono kuwi. Rampung assalamualaikum, assalamualaikum karo Kanjeng Nabi ditodong. Mabaluka fi sholatika ya Abul Hasan. Kanjeng Nabi kok preso gitu. Ayo priye kowe salat li? Ora wani goroh Sayyidina Ali. Yun pangapunten Kanjeng Nabi. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kaping kalih khusuk. Ning nalika kula i'tidal rakaat ingkang kaping kalih ati kula pancen ngenyang. Kula nek diparingi serban mbok nyuwun ingkang ijo gawean Yaman. Iku pikir kula. Akhire Kanjeng Nabi dawuh pripun? Mulane muloli nek lebar salat ki aja kesusu minggat. Wiridan iki. Sayyidina Ali lebar salat diperintah wiridan. Pancen begitu saking angele salat. Lah mila para ulama ki ndhawuhake monggo pancen salat ki angel do direksa kanthi jamaah. Sak derajat sak pangkat. Jamaah mbah kaya apa rupane salat, mbah kaya ngapa wujude salat, iki insyaallah nek ditindakake karo jamaah iki kono ngersane Allah salat kula sampeyan iki ana regane. Ngono lho. Iki angele salat mriku niku masyaallah. Dadi yo jane arek ora tak omongke ning wong wajib kok ya. Nggih nggih. Mulane monggo awake diajar kula dhewe matur ngene ya ge ajar kok Kang aku kuwi ya urung iso kok. Wong anggere Allahu Akbar ya bubar aku lho kuwi. Sapa? Walah angel. Aku tak otak-atik nyen Gusti Allah ki ambak le dawuh ya ngono kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe kabeh do njaluka pitulung karo Allah. Muga-muga iso sabar, iso tabah, le padha jumenengake salat. Fa innaha lakabiratun. Mergo salat ki penggawe sing abot, penggawe sing angel. Sing ora krasa abot, ora krasa angel nindakake salat kuwi mung wong-wong sing pancen atine wis wedi tenan karo Gusti. Illa alal khosiin niku sing ora krasa abot, ora krasa angel. Nek kados sak pangkat kula niki masyaallah. Angel tenan salat niku. Wong nek takbir ki wong sing mau ora dangen-angen wae jedul kok. Nggih napa mboten Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Begitu Allahu Akbar, oh Allah. Golek ana ya ora ketemu wong tebloke nang kono kok ya. Ngono ki kadang-kadang nek lebar salat dijujuk ana lho Kang. Nggih mboten. Niki saking angele salat. Mila kita menika monggo dawuhe Kanjeng Nabi krana salat ki pancen angel. Nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Lan piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku sing diutamake mesti maca Astaghfirullahal azim. Niku Kanjeng Nabi lek maringi piwulang. Monggo arep diteruske sing dawa alladzi la ilaha illa
huwal ayyal qayyum wa atubu ilaihi. Arab diterjemah astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jamil monggo. Mboke awal iki istighfar. Mengko nek wis istighfar piwulange Kanjeng Nabi wiridan iki kon maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam saakhire nika ingkang mucali Kanjeng Nabi, Pak. Nek wis rampung njur ditambahi maca ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah subhanallah niki kon ping 33. Lek wis rampung maca tasbih diganti maca hamdalah alhamdulillah alhamdulillah iki muji syukur maring Allah. Nek wis rampung alhamdulillah diganti Allahu akbar ngegungake Gusti 33 ping 3 ketemu 90 genepe 100 piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku dikon maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in la haula wala quwata illa billahil. Niku wiridan niku sing mulangi Kanjeng. Mulane awake dhewe iki lebar salat kok ora nggunakake wiridan, tak pikir engko nek wis mati bakal getun. Bakal getun. Awit napa? Kurang sampurna ling nglakoni apa sing didhawuhke Kanjeng. Saking menika monggo. Mulai ditata penggalih kula panjenengan ditata cara ibadah kita dhateng Allah lan dilalekno lecok seneng neliti alaning liyan. Aja seneng neliti alaning liyan ning monggo do ketungkula neliti alane awake. Kanjeng Nabi le dawuh tuba liman saghalahu uyubu nafsih an uyubi ghairi. Bejo-bejane wong kuwi wong sing gelem niti alane awake dhewe ora kober neliti alane wong liya niku bakal bejo niki. Ajar bareng-bareng sing ditirti goleki alane awake dhewe, endi sing ala iki dirubah, endi sing kurang ditambahi ben iso dadi tambah sampurna. Urip kula sampeyan nang ngersane Allah iki engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa ben ora banget rekasane. Allahumma dadi wiridan barang kula ya ge nyuda kangelane esuk kuwi to Kang. Awake dhewe lak ya ndadi dosa to ya. Gadah napa mboten? Ah mulane lebar salat kondo ngelongi astagfirullah niki lak ngelong-ngelongi dosa. Dadi insyaallah anggere kula sampeyan mbok dosane kaya ngapa anggere dilongi ya insyaallah ora bakal saya akeh. Ing saya suda. Leres mboten? Angko kapan kula sampeyan sowan ngersane Allah kok nggawa dosa ning ora patek akeh, insyaallah rekasane ya ora patek akeh. Ning kok dosane kokean lah ya nang kono ki rekasane ya mempeng kok. Nggih nggih. Dadi nang donya iki kon nanggung rekoso ning rekoso sing kanggo golek ridane Gusti Allah. Niki engko nang akhirat bakal kepenak. Kula kelingan nalika jaman semanten sowan Mbah Kyai Munajat Salatiga. Mbah Kyai Munajat ngendikaaken kalian kula menika. Aku ki nganu Mas Solihun, biyen tau dijak karo Pak Kaji Khalil Trasan kuwi jak ziarah awit saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah para wali, para kiai sak Jawa. Awit saka Banten tekan Banyuwangi. Mongko ora oleh numpak kendaraan. Mlampah pinten dinten Mbah? Iya mung 3 tahun. Dados mlampah niku 3 tahun. Ndak saged tepung Mbah, alhamdulillah ora tepung ning Tapis. Niki panjenenganipun
Lantas tak maturi, aku mboten nitih kendaraan terus binti to Mbah. Wong kuwi nek nang donya akeh lek mlaku, sok nang akhirat akeh lek nunggang kendaraan. Kok ngendikane kok ngoten. Masyaallah. Ane pancen tak delok-deloke Mbah Munajat niku pancen mboten nate kersa nitih kendaraan, ngantos sepuh. Mboten nate kersa. Biyen tasik jaman rada sehate niku nek wulan Ramadan niku les salat dhuwur nang tirta. Terus mangke lebar salat dhuwur niku nganake pengajian ngantos asar. Mangke jam asar tirta. Niki mangke saderenge maghrib niku pun kondur dateng Salatiga. Iki salat maghrib karo tarawih iki nang Masjid Agung Salatiga. Mangke bar tarawih kondur nang Tingkir. Ngoten niku tiap Ramadan keliling. Mongko tindak niku ora kok kendaraan. Malih-malih nate nalika zaman Pak Kiai Wahid Hasyim dados Menteri Agama, putrane Mbah Hasyim Asari, Pak Wahid Hasyim kamase Bapak Gus Dur niku lak tau dadi Menteri Agama. Lah nalika dadi Menteri Agama niku disentimeni karo kancane Pak Kiai Wahid Hasyim ki lak nate dilebokke penjara. Mereka direkayasa. Terus Mbah Kiai Wahid Hasyim niku utusan putrane sowan tengen Mbah Munajat. Nyuwun berkah. Matur terus Mbah Munajat namung ngendika ngeten, "Gus, kono sampean ngadep Kang Rama nang penjara, engko nganu matur. Engko nek Kang Rama ditileki kanca-kanca teko kon ngendika ngene iki." Teko ngendika ngene iki. Oh nggih. Ora dikon maca apa teko kon ngendika. Niku estu sang kondur ngadep Pak Wahid Hasyim terus ngendika wonten ngeten, "Oh iya, dinten Ahad pas ditiliki kanca-kanca ya sing setara menteri niku. Do tilik pas kumpul ngoten niku Pak Kiai Wahid Hasyim ngendika apa sing dingendikake Mbah Munajat niku. Niku kok begitu dingendikake ngono kok kabeh kanca-kanca sing do tilike melenggong. Dadi rumangsa berarti Kiai Wahid Hasyim ki ngerti nek awake dhewe sing jebloske. Wah niku terus akhirnya diproses ditokke. Mbah Kiai Wahid Hasyim lajeng ditokke, ora sida penjara. Bar wis metu saka penjara, utusan putrane kono kowe sowan nang Salatiga, Mbah Kiai diaturi tindak rene, aku arep syukuran mergo wis rampung perkarane aku wis metu saka penjara. Oh nggih. Putrane sowan matur rono. Terus Mbah Munajat lho ngendika ngeten, "Gus, dalem Mbah. Aku ke ora wani nek numpak mobil. Sekono sampean kondur aku tak mlaku wae alon-alon. Saka Salatiga nang Jakarta rek mlaku alon-alon. Jeng pinten dinten Mbah ayo pirang-pirang dina ya ora apa-apa aku pancen rawani numpak kendaraan." Estu putrane Pak Wahid iki kondur. Bareng tekan dalem ki kok Mbah Munajat pun teng mriko wis ngendikan karo Pak Kiai Wahid Hasyim. Padahal ora numpak kendaraan ki njur priye iki. Kuwi ilmune Allah ana sing diparingi karo menungso kaya ngoten iki. Niki panjenenganipun pancen kantos dugi seda mboten nate kersa numpak kendaraan. Iku nate ngendika kalih kula, nang donya ki nek akeh lek mlaku, sok nang akhirat ki akeh lek ditumpake kendaraan kok ngoten. Ane nek nang donya iki gaene numpak kendaraan ya sok akeh lek mlaku sakali. Aku terus akhirnya aku mikir luweh aku ya. Aku nek kono aku ora betah kok. Iki. Mila saking menika monggo. Awake dhewe sing penting nggon bab ibadah salat monggo dijaga sing saestu-estu awet mangke nang ngersane Allah sing ditakokke dening Allah dateng kula sampean ki bab salate. Awalu ma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok kawitane perkara nang ngersane Allah ditakokke dateng kula sampean para menungso iki bab salate. In kubilat wasairu amalihi. Nek salat kula sampean iki kok ditampa karo Allah, ngamal ibadah liyane kabeh melu ditampa. Hajine, posone, sedekahe, zakate kabeh ditampa.
ning kosok walike fa in ruddat wasairu a'malihi nek ngamal salate iki ditolak ngamal liyane kabeh ora ana sing bakal ditampa karo Gusti Allah. Niku saking pentinge kula panjenengan kon padha ngreksa salat. Wa yusolli lan mengkono maca selawat sapa wong mau indah kulli simain ismi Muhammadin nalika saben krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kula sampean kuwi nanggon majelis ngeten iki nek krungu asmane Nabi Muhammad kok disebut kula sampean ku ras mang dikon ras mang diperintah langsung kula sampean iki maca selawat. Padane asmane Kanjeng Nabi Muhammad ngene sampean teko otomatis sallallahu alaihi atau Allahumma sholli alaihi atau Allahumma sholli ala Muhammad iki angger krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut kok gelem maca selawat wong iki besok nang akhirat ora bakal lali karo dalan sing nuju nang swarga. Lan nek cara Kanjeng Nabi wong sing banget medhite iki wong sing asmaku ditutur ning ora gelem maca selawat ku wong medhit. Kanjeng Nabi ngendikane ngoten. Nek wong medhit iki ya panggonane ya ora kelakon swarga. Wa yang za'alan yento nyopot sapa wong waswas setan ing pangridune setan angkol bihim sing atine mustamiin. Walaya namulan aja turu Kang. Bihalil majlisi dalam tingkah majlis. Di marwiyane Nabi sallallahu alaihi Kanjeng Nabi ngendika man sapane wong nama kang turuman indal majlisi nang majlis pengajian faqad khoba mongko temen kapitunan sapa man. Kapitunan apa min rahmatillah saking rahmate Gusti. Wakana ana sapa man sing cok turu iku habibu setani dadi kancane setan. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Wong ngaji akhir turu ya. Kancane masyaallah. Al-babusani asara bab kang nomor 12 fil hifzi dalam gegerei ala talabil ilmi sing golek ngelmu wa tafdilil fiqh lan utamane fikih ala ghairi liyane fikih qala al-faqir mawayam bail insana ya ta'ala mangaji insan al ilma walayak naulana con nrimo insan bil jali kan bodho lianna wa ta'ala qala qul la yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Dadi kula sampean iki tetep kudu kon ikhtiar ngaji. Aku ngono bodho luwih arek ra ngaji niki mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Wong kadang-kadang wis dira ngaji wae urung karuan pinter. Apa meneh kok ora? Mula Gusti Allah le dawuh arep kaya ngapa awake dhewe iki dikudokake ngaji. Pinter atau ora iki urusane Gusti Allah. Fawadru alil ilman warihim lian al ilmi. Qala Nabi SAW la khaira ora ana kebagusan fi iman dan wong lam yakun ra ana sapa man ku aliman alim au muta'alliman atau muta'allim. Wong kok mulang ora ngaji ora wis ora ana kebagusane blas. Wa qala Abu Darda radhiyallahu anhu mali ora ulama aku ulama ira kabeh yang mutuna padha mati apane wajan wajahe lakum maring sira kabeh la ta'lamuna ora padha ngaji sapa ora padha mulang sapa ulama ta'lamu padha ngaji sira kabeh qabla ya yurfa'a sadurunge den angkat apa ilmu wa in rufi'at den angkat apa ilmu bi wa inna raf'al ilmi sak temene diangkate ilmu iku bi dia bil ulama kelawan tindake para ulama. Jadi ilmu iki engko arep karo Gusti Allah arep diilangi diangkat. Lah Gusti Allah arep ngilangi ilmune Allah sing nang donya niki kanthi lantaran sedane para ulama. Mangke anggere ulama-ulama wis do mati lah ya
ora ana wong sing mulang to nggih. Nah niki nek ampun kaya ngoten niku menungso kok wis masyaallah. Bingung Mas. Arep golek dalan sing bener kuwi endi angel. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira fi man lam yakun aliman aw ta'aliman. Wa qala Abu Darda mali ara ulama akum yamutu wajan lakum la ta'lamuna ta'lamu qabla yurfal ilmi wa in al ilm fa inna rafal ilmi bi diabil ulama. Wa qala Urwah bin Zubair libani maring anak-anake Urwah ya bani ya anak-anak ingsun ta'lamu padha ngaji sira kabeh. Fa in takunu lamun sira kabeh iku sigharu kaumin cilike kaum fa san takunu ana sira kabeh iku baru kaumin gedene kaum akhirin kang meneh wa ma'ak ba'alan tu alane alaman se wong wa ma'ak ba'awama akba ulan ora ala layang sing min sing wong tuwa lam yakun ndau apa ilmu Pakola sipila anna rajulan safaro lunga rajul min aqsal sam sing pokoke sam ila aqsal saman maneh pokoke Yaman wa fidha mongko apal man kalimatan ing kalimat tangfau kang manfaati kalimat ing man fima barang astaqbilu kang madhep man min umri man ra'aitu rajulan nasaur man kulam yadwa ora nyelake man suma lam annal ilma ala anwa'in berang-berang werna wa kullu dzalika indallahi hasanun bagus wala sarana kal fikih kaya dene fikih yang bagi lirajul ayakuna apa ta'alumul fikih ngaji fikih iku amule penting ilahi maring rajul min ghairi sing liyane fikih ya man ta'allamal fikah tayasara dadi gampang ale wong apa sairul ulum sekarine pro ilmu wal fikhu te fikih wa fikih ku kiwamutini jejeke agama waruwiya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam uqal ma abata ora nyembah Allah bisa ini kabdul min fikhin sing fikih fitini dalam agama wa qala li faqih wa'idun wow ta wong siji la faqihun wa'idun yakti wong alim fikih siji iku asadule banget ala seton min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah jahilin kang bodho. Dadi setan kuwi nek ngadepi karo wong alim siji karo ngadepi wong ahli ibadah 1000 ning bodho-bodho niku gampang ngadepi wong 1000 sing bodho-bodho. Niku setan ku nek dikeroyok wong 1000 wong bodho-bodho senajan ahli ibadah ora wedi. Nek karo wong alim siji setan ku mikir. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu an ajrisa lungguh ingsun fa tafaqo ngaji ilmu fikih ingsun saatan sak jam apal wiki nasihan ila Allah maring Allah min ihya ilailatin saking urip-urip wengi bila fikih tanpa fikih. Wa rawa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anin Nabi alaihi salam ana qol man sapane wong yurid saya Allah bikan man khairan bagus yufaqihu maring pinter sapa Allah ing man fitini dalam perkara agama. Wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu tafaqahu padha ngaji ilmu fikih sira kabeh qablan tasawadu sadurunge entuk ireng sira kabeh wa idza ukhidha arika dialap sapa insanu menungso wa idza qada ngalap insanu fadhan wa firon di bagian kang diperoleh min al fikih sing fikih yang bagi praguala yang tasira aja ngringkes al fikih sing fikih walakin yang dur fi ilmi zuti ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah fi kalamil akhir fi sama'il sholihin wa innal insana idza ta'ala mengaji insan alfi yang fikih walam yang durlan ora ningali insan fi ilmil zuhud ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah qasam kok atos apa qalbu atine man wal qalbul qasyuta ati kang atos iku baidun adoh minallahi taala walau taala malamun ngajungne ilmin nujum sing ilmu nujum wal hikmah mektaro makirane barang ya arifu kang ngerti mbikan mal hisab ing hisab kala basara dadi bahaya bikan ngaji ilmu nujum wala yazid lan nambahi wong alim ilmu ida ta'alaman mektaro makirane barang ya tadi kang lapi ditompikan mah ila ambil kiblati maring perkara kiblat ambil hisab lan perkara isab qala wa ta'ala wa alamat wa bin najmi hum yatadun wa qala fi ayatin ukhra wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr al ayah
Faqala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ta'allamu ngaji sira kabeh minan nujum, miktar ma ta'rifun ngerti sira kabeh bi kan ma amra qiblatikum perkara kiblat sira kabeh. Ta'allamu lan ngaji minal ansab, ma barang tasil tusalluna kang salat sira kabeh bi kelawan ma'arhamakum ing mengkono peranaan sira kabeh. Ai Nabi sallallahu alaihi kanjeng Nabi nani munadzarah sang munadzarah fil nujum. Faqala Abdullah bin Abbas Limaimun bin Mihron la tatabi aja manut sira ilman nujum wa inau ta'ani nujum kuwi adine kaake ila sihri maring sihir wal kahanati lan ilmu bedhek. Kula panjenengan saged kempal nang majelis pengajian kanthi waras ora ana sing lara. Leres nek sing ngantuk akeh. Ini lak waras. Niki termasuk nikmat ingkang ageng sanget. Nikmat sehat niku nikmat sing paling ageng. Sebab napa wong iku diparingi sehat niku madang sak ketemune dilalahi ya diparingi leres napa mboten? Gogok sak papane ya diparingi kepenak wong pancen sehat kok. Ajajal umpamane wudunen bokonge ngono wae. Gogok mesti rada milah-milah kok. Nggih napa nggih? Lah niki kula panjenengan mula monggo disyukuri nikmat ingkang ageng menika kanthi ditanjakake kanggo nambahi le taat maring Gusti Allah. Dadi ngendikake Imam Ghazali. Imam Ghazali niku ngendika bab syukur kok ngendikane ngeten. Asyukru huwa sarfun ni'am li taatillah. Sing aran syukur iki nanjakake nikmate Allah sing ditampa ditanjakake kanggo taat maring Allah. Dadi kula sampean diparingi awak waras kaya ngeten iki. Go tindak saka omah rene niate ngaji niki termasuk senajan orang ngucapke alhamdulillah panjenengan wis digolongke golongane wong sing syukur maring Allah. Dene tekan kene ngantuk barang iku nikmat. Ngantuk kuwi nikmat kok. Nggih napa mboten? Niku disyukuri mawon. Wong lek ngantuk ya ora njaluk kok ya. Turu ya ora luru. Ujug-ujug do teko. Niki termasuk kenikmatan sing Allah ingkang ageng ingkang kedah kita syukuri. Dadi sing jenengane syukur niki wau nanjakake nikmat ditanjakake kanggo nambahi taat maring Gusti Allah niku cara dawuhe Imam Ghazali. Dene nek bahasane syukur ki bahasa Arab. Syukur ki bahasane iki bahasa napa? Arab. Nek cara Jawane matur nuwun. Syukur ki cara Jawane matur nuwun. Sampeyan diwehi karo tanggane apa tah apa damenya Kang tak wehi iki ana turakan ambeng ya sampeyan muni matur nuwun iki jenenge syukur. Nek cara bahasa Indonesiane ya terima kasih. Nggih ta nggih? Sampeyan mlaku dhewean ketengklak-ketengkluk dilalahi kesusul tanggane numpak Honda. Yo Kang tak boncengke. Wah. Terima kasih ngono ya. Niki jenenge syukur. Dadi syukur niku nek sing aran syukur nggih kaya wau. Dingendika Imam Ghazali nanjakake nikmat kanggo taat. Awak waras nggih mangkat ngaji ngeten iki. Lesane ora mang maca alhamdulillah wis to. Sampeyan saka omah andi Kang ngaji. Niki teng mriki niki karo Gusti Allah jenengan ditulis golongane wong sing syukur. Amin. Alhamdulillah. Ane nek awak waras kok ngene iki ge ndelok maksiat ya mbah. Kon ngaji ra mangkat wong nggon tanggane gek memantu nanggap jantilan. Kok malah ngeboti jantilane niku jenengane ora syukur karo Allah ning kufur maring Allah. Bab diparingi nikmat waras ora ditanjake kanggo taat ning kanggo niki naminipun kufur. Wong ki nang ngufuri nikmate Allah
Ancamane Gusti Allah ageng sanget lho, Kang. Nang Al-Qur'an didhawuhke sapa wong sing syukur marang ingsun Allah mongko bakal tak paringi tambahan kenikmatane. Jadi kalau sampean syukur iki padha karo ngenyang njaluki tambahan kenikmatan. Niku janjine Allah. Ning waman kafaro sapa wong sing kufur yakni ora gelem syukur titeni wae. Esuk nek mudar kowe. Tak sate. Niki ancamane Allah kados ngaten. Mula awake dhewe ngaji iki telaten-telaten saka sithik nek wis ngerti njur diterapke alon-alon. Paham nggih? Dadi jumlane syukur niku nggih kaya ngoten niku. Nanjakake nikmat kanggo taat maring Allah. Awake waras ki lunga jamaah. Awake waras ki lunga ngaji. Niki termasuk syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Luwih-luwih nek kula panjenengan ngelingi karo nggon bab peristiwa Isra Mi'raj. Masyaallah. Kanjeng Nabi iki ditindakake Isra Mi'raj iki ngendikane Allah, Muhammad ki tak tindakake Isra iki arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Linuriyahu min ayatina. Arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Nggih pancen estu. Tindak Isra niku saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina numpak bulog niku leren ping 5. Wah di dalam perjalanan Isra menika Kanjeng Nabi diparingi prisa pinten-pinten tulodo karo Gusti Allah. Angger kira-kira Kanjeng Nabi ora patek ngerti matur karo malaikat Jibril nika napa angger kae keterangan. Niku antawisipun. Wong kula eling Kanjeng Nabi nalika tindak Isra Mi'raj niku nggon kitab dingendikake dalam perjalanan Isra iki weruh ana wong wedok ngopo kok namarke aku iki Kanjeng Nabi weruh ana wong wedok ngopo digantung rambute rambut niku digantung awake dislomoti nganggo geni. Tiang wedok niku. Ampuh sapa aku ora ngerti. Akhire Kanjeng Nabi prisa niku raosipun melas. Wong wedok kok digantung slomoti. Matur dhateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril dalem menika sinten tiang wedok sing digantung dislomoti. Nika umat panjenengan muni ngono ki. Dadi berarti sampean barang kuwi. Ah iki malaikat Jibril ngendika niku umat panjenengan. Umat ingkang kados napa malaikat Jibril? Wong wedok sing ora tau kudungan. Kapok kowe. Nang akhirat ana siksane. Tak angen-angen dawa kok ya ngono ya. Oh jebulane pancen bener. Awit rambut sirahe tiang wedok niku klebu aurat. Klebu napa? Aurat iki kudu ditutupi. Wong dingendikake nang kitab-kitab fikih, wa auratul mar'ati jami'u badaniha illa wajhaha wa kaffaiha. Ngurate wong wedok iki kabeh awake kejaba raine karo epek-epek tangan lorone. Dadi upamane ana wong wedok salat nganggo rukuh, ning kok rambute iki metu. Ya ora ketemu siji metu. Saka rukuh niki. Niku nek ora lek dibenekke mlebu salat sampean batal lho yo. Bab napa gebuka aurate? Angel ora. Dene kon ngaji kok angel ora jamaah. Niki. Mula Kanjeng Nabi diparingi prisa udah digantung niku mergane niki. Ora ngati-ati. Saking menika monggo kula panjenengan bareng-bareng kanthi lantaran ngaji ki nata lelakon ngibadahi awake dhewe maring Gusti supaya bisa bener. Leres? Leres? Dadi mula kaum ibu nek arep salat lek pasang metekena sing ati-ati. Syukur-syukur asta niki ditelesi banyu.
Permene napa ge ngundurke rambut iki nek rambut niki teles niku dundurke niki ora balik madune. Leres. Niki nek ampun diundurke ngeten nganggo banyu, terus iki mekenane dipasang. Masang mekena niku kedahe ngeten lho yu. Tak contone iki. Ha wong bojomu ora tau gelem ngandani kok ya. Iki tak contoke. Iki upamane mekena, niki lek pasane kedahe niki. Lah niki. Iki bathuke kudu ketok rambut ketutupan. Dadi nek sampean lek pasang mekena niku ngeten iki. Niki. Sing ketok meng alise, iki mangke salat sampean mboten sah. Wong bathuke ora iso melu sujud ketutupan mekena. Dadi yo bulane masang mekena ki nek ora ngerti ilmune ngrusak kelik salat. Niki perlu. Padahal salat niku nuwun sewu. Cara ngendikane Kanjeng Nabi awaluma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Besok nang ngersane Gusti Allah nang dina kiamat menungso iku arep didangu karo Allah. Sing pertama didangokke iku babagan salate. Wah, masyaallah. Kula dhewe nek mikir salat niku ya judeg kok. Tak angen-angen salat kok jebulane kok ya angel to, Kang. Angel apa gampang? Abot apa enreng? Abot. Niku nek delok ngendikane Allah nang Al-Qur'an iki salat ki abot tur angel. Lah kok ngoten? Buka kok ayate. Wasta'inu bisabri was-shalah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha njaluk pitulung marang Allah supaya bisa tabah sabar le padha netepi nindakake. Mergo apa ngendikane Allah fa innaha lakabiratun, sak temene salat ki penggawe sing abot. Iki Allah ngendikake salat iki penggawe abot. Nek menungso kok ni salat ki abot enteng, ha potongan ora tau salat iki. Nggih ngoten. Tur angel, abot tur angel. Lah kok angel? Ah sebabe lek nyetel jero karo njaba wis angel. Leres napa mboten? Kula wong salah matur nang pengajian. Kula niki diajari salat kali bapak kula niku awet dereng supit jeh cilik. Umur 5 tahun 6 tahun niku kula pun diajari salat. Engko anggere mangsan luhur ka urung ketok goleki karo bapak niku. Gawake pentung sementen iki. Wis kok kadon ka wis weruh kula. Woi. Kula mulai. Bali salat ngoten pentunge ngene. Wah, masyaallah. Bapak kula niku keras banget. Wong nek subuh niku kula niku lak mbiyen jaman receh. Urung supit lak cok turu nang langgar. Niku angger subuh niku tangi, kula niku wong jeh ngantuk digugah niku ngaleh. Goleki. Gubah meneh, kula ngaleh meneh. Akhire kula lek turu iki men digoleki ora ketemu nang Bancik. Dadi jaman saka kene lak ora ketok wong nang Bancik. Wah niku kok bapake lek goleki kok ya kober-koberi. Golek ora ketok parene maju. Kula turu nang Bancik niku. Jan turu. Niku bapak niku kok jan gemati banget. Oh, jeng ngantuk kowe njo tak leh nggon sing empuk. Dibopong jegurke kolah. Kula jan kelingan niku. La ilaha illallah. Lha niki tak bopong tak pindah nggon sing empuk niku jegurke kolah. La ilaha illallah. Niku bapak kula nglatih salat kaya ngoten. Ngono ki tak rasa-rasake nganti tekan sakniki-niki kula niku lek salat kok ya urung iso to, Kang. Jebule angel tenan. Ha kok urung iso, angger salate Allahu Akbar bubar. Jerone niki kadang tekan pasar. Kadang tekan wah ngendi-endi ra karuan. Aku njur kelingan biyen kae wong tanggane kula niku ana wong tuwa wedok pun mati wis rada suwe. Niku goleki putune luhur-luhur niku arek kon salat. Nanti to, Mbah?
Arep goleki putune kowe tak kon salat wis luhur kok ora ketok. Mandang ketemu diundang, "Nang, ngapa Mbah? Bali salat wis luhur. Kose Mbah iki lek dolanan durung rampung, tinggal sik engko baleni meneh. Kose Mbah. Lah tak kandhani ngopo? Salat kuwi kena goleki barang ilang." Niku lek ngandhani putune. Aku lak ya kaget. Salat kok goleki barang ilang iki priye? Terus tak cegati, tak cedhaki, "Mbah, napa Mas Kyai? Jenengan wae lek ngendika karo putune muni salat kena goleki barang ilang?" "Ha, aku goleki barang ilang piye? Pancen tenan kok." "Ah buktine, aku kuwi Mas Kyai mau gek urung luhuran, goleki dom ki ora ketemu. Mubrit ora ketemu. Mandang salat Allahu Akbar mak jedul. Oh alah, domke tak tubleske nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Lebar salat Assalamualaikum tak jujuk ketemu." Oh, aku terus ya ngono kuwi sing jenenge salat ora kusuk. Aku ya ngono. Wong salat kok mikir dom. Wah, dadi jebulane salat ki angel tenan, Pak. Terus mboten? Dongan-angen salat pancen angel. Lah mulane Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh ngen bab salat kuwi. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa isrina darajat. Salat jamaah iku luwih utama katimbang salat dhewean. Bab salat jamaah kuwi karo Allah diparingi ganjaran 27 derajat. Nek dhewean ki sak derajatnya mbah kasil mbah ora. Tapi nek jamaah 27. Malah nek kula ningali ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad niku anggenipun ngendikaken kok ngeten. Endi-endi papan apa iku masjid apa musala. Nang kono kok ditindakake salat fardhu kanthi berjamaah. Iki saknalika Allah nimbali malaikat. Pamane nang masjid kene pas jamaah maghrib Allah nimbali malaikat dalem kae kawulaku agi padha salat maghrib berjamaah nang masjid geger tilek ana menapanipun Gusti imam sak makmume tilek ana atine khusuk ora niki malaikat diperintah malaikat medhun nilai atine imam makmum kabeh tileki karo malaikat. Rampung matur Gusti Allah, Gusti sampun kula tuweni awit imam ngantos makmum sedaya alhamdulillah Gusti mboten wonten ingkang kusuk meni ngono. Imam sak makmume iki ora ana sing kusuk. Ayo imame ya kaya dene kula barang nek salat yo nyanyakan kok atine. Nek sampean mulai insyaallah ora ya. Ora beda. Wis dijawab ngene iki Allah mboten duka. Akhire dawuh maneh malaikat dalam mudhun maneh tilek ana menapanipun Gusti wacan-wacane imam makmum kae fasih apa ora. Malaikat medhun ngrungokke wacane imam wacane makmum kabeh dirungono. Matur karo Gusti Allah, Gusti imam sak makmume wacanipun nggih mboten wonten ingkang fasih. Ngono nggih sebabe ompong sedaya. Ha wong tuwa-tuwa ki nek kon paseh angel ya Kang ya. Ha wong untune entek kok. Dadi lek maca makrot iki ora cetha. Ngene iki Allah mboten duka. Malih dawuh meneh. Mudhun maneh malaikat tilek ana menapanipun Gusti. Lariane makmum kae lempeng apa ora, rapet apa ora. Oh nggih, tilek. Lampung matur Gusti larianipun mboten lempeng, mboten rapet. Awit niki mangsa corona. Salat jaga jarak. Nika malah wonten setunggal larine tiyang setunggal. Lek mapan tenggen lawang siap potongane asalamualaikum minggat nika. Mboten wiridan. Ngono iki Allah mboten duka. Terus akhirnya malah ngendika karo malaikat, malaikat dalem. Senajan ora khusuk atine, senajan ora fasih wacan-wacane, senajan ora rapet lan ora lempeng lariane, nanging kawulaku le nindakake salat fardhu ditindakake kanthi berjamaah, ingsun Allah
ora arep ngilang-ngilang kangelan lan rekasane kawulaku. Ora berduli ora kusuk, ora berduli ora fasih, ora berduli ora rapet, ora lempeng larikane, cateten ganjarane. Niki ngendikane Allah dhateng malaikat. Pinten Gusti 17 derajat. Terus ditulis malaikat matur menika sinten Gusti? Makmum. Alhamdulillah. Wes sampun maneh. Pinten Gusti 17 derajat. Menika sinten? Imam. Aku ki mandang krungu jawaban ngono gelo lho Kang aku. Makmum 17 imam kok ya mung 17 lho. Mongko nek dirasak-rasake rekoso imame lho Kang. Leres napa mboten? Wong imam iki nek munggah gegasian donek-onekke je karo iya ta? Zuhur kalau zuhur jam 12 10 menit pentongi diadani gek pujian maca salat pisan wis kamati. Sing nang njaba disa mlayu-mlayu bali lek arep kaya jamaah tekan ngomah gletake pacul nyeret kethu sarung sajadah klambi bablas nang masjid gletake nang serambi mlebu kolah wisa wudu munggah nang serambi sarungan klambenan ketunan sajadah dangkat mlebu masjid jereng sajadah plek gek rampung lek jereng sajadah imame wis assalamualaikum warahmatullahi ngoyak-oyak jamaah niku nek ora kumanan emosi. Nang jero masjid ora kelingan jero masjid jan celeng kok. La ilaha illallah. Kiai yo krangsangan. Aduh, rekasane wong dadi imam ki nek munggah gasien donek-onek 17 derajat lho Kang Jajal. Angko imam nek munggah rada kasep, ora mung trimo donek-onekke dawasi kepel e. Subuh lho yu. Tengah 5 pentongi adzan pujian sawen-wen. Jam 6 kurang seprapat. Imame gek munggah. Jiko tanpa pentongan deng-deng. Sing ngamati iki kanthi bededek ora gelem ngadeg kok. Teko karo jagong Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ala sholal fala teko-teko mati salat. Teko-teko mati salat la ilaha illallah imame tuwa bablas tekan pengiman sawu Allahu Akbar imame makmum sing pujian sak wen-wen combring imam ledale ora ngrasake le pujian telahe arek pecah gawe munggah nek pancen ora sanggup dadi imam leren tak ganteni nyong. Wah, masyaallah. Niku rekasane dadi ganjarane 17. Mula kula niku amandang wis ngerti fadilahe wong dadi imam, fadilahe wong dadi makmum nang jamaah. Niku kula sering nang pengajian cok matur. Endi-endi masjid, endi-endi langgar, sing wis ana imame ora semang duthik-uthik. Wong yang wis dadi imam ku ngoyo ya arep dadi imam ya 17. Makmum ya 17. Mulane pancen wis ana imame teko kuwi dingu sak matine ngono ya. Sing penting jamaah iso makmur ra ngono ya Kang ya. Ha niki. Dadi kula panjenengan iki ngreksa salat 5 wektu niku sing paling akeh ganjarane direksa kanthi berjamaah. Upamane arep melu jamaah nang masjid atau nang musala kok wis keri. Ning panjenengan nang omah duwe putra, duwe garwa atau duwe keluarga kok urung salat dijaki. Njuh do jamaah lek salat bareng-bareng. Angko sapa imame monggo. Dise kula panjenengan salat iki ora ninggal jamaah. Kula nate maca manaqib ngendikanipun Imam Harwi. Imam Harwi niku ngendikaaken tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku ngendikane Imam Harwi jamaah mangsa 23 taun niku ora tau pedhot sak wektu wae. Mongko anggere salat subuh niku nggunakake wudune salat Isya. Dadi pel Isya tekan subuh niku mboten batal niku 23 taun jajal.
Niku panjenengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kira-kira nek sampean priye ya? Aja meneh kok isya tekan subuh, magrib tekan isya bodol. Nggih nggih. Lho niki Syekh Abdul Qadir. Niku ngendikanipun Imam Harwi. Lek ngreksa jamaah iki 23 taun lek jamaah niku nek salat subuh niku nggunakake wudune salat isya. Jadi berarti kan mboten nate sare. Ora batal kok. Masya Allah. Aku tak angen-angen kaya ngono. Gusti Allah lek paring kewelasan karo kekasih. Wong dikasih karo Allah kok kados ngaten. Mila saking menika kula panjenengan aja do leren-leren len nyuwun pitulungane Gusti. Ya sak rupan-rupane nek kula panjenengan iki saleh pitulunge Allah insyaallah ling ibadah ki bakal ketrima nang ngersane Gusti Allah. Lek ngaji aja leren-leren anggere awake iki isih kongang monggo do bareng-bareng ngaji. Kejaba nek pancen wis uzur awake ora kongang nek ati mulai isih karep pikiran isih nyandak ning awak ora kongang ya wis ora kuwasa. Leres napa mboten? Upamane tak contohke pikiran bening nih sampean kena stroke. Entuk turu daya iso rene. Gotong ya sing gotong kuwi supaya nggih napa nggih. Lah mula kula panjenengan iki monggo selagi awak isih diparingi kongang, pikiran isih diparingi bening, muga-muga ora do bosen le nindakake ngaji. Tak angen-angen dawa ngaji iki kena ge alasan mengko nang ngersane Gusti Allah kok. Sing alasan ngaji iki bakal ditampa karo Allah. Upamane kula sampean takoni karo malaikat, kowe cok salat, ngopo salatmu kok ora apik? Aku pancen dereng patosno saged. Ini lak tasih ngaji. Aku lak tasih ngaji le salat dereng saged kok mun sampean pejahi. Sing salah sapa? Ya ngono ya. Niki terus akhirnya malaikat matur Gusti Allah, pripun niki Gusti? Ya wis kok panjen tak kodar bodho teko ora mangkapak-kapake ngoten niku. Lho niki. Dadi kanthi ngaji niku alasan sing diaturke nang ngersane Allah iki bakal ditampa. Mula saking menika kula mawantu-wantu mboten bosen-bosen ngajak dhateng panjenengan daya ayo do bareng-bareng. Nindakake kula niki wong ngaji ngeten iki nang ati ki ora kok njur kudu upama sampean usul mbok kula tak ngenteni Mas Kyai. Sampean kene aku tak ngongkon aku gelem kok aku. Priye? Dadi kula niku nang ati iki mboten kudu kula niku mboten. Ayo bareng-bareng ade ngaji. Wong ngaji sing muni karo sing ngrungokke niki ganjarane padha. Niku cara Mbah Kyai Sirat. Wong 5 ganjarane padha, sapa wong adzan karo sing ngrungokke adzan iki ganjarane padha. Wong ngaji sing mulang karo sing ngaji ganjarane padha. Wong donga sing donga karo sing ngamini ganjarane padha. Wong jamaah imam karo makmum ganjarane niki cara ngendikane Mbah Sirat. Mula saking menika monggo sepisan malih kula mboten bosen-bosen ngajak dhateng panjenengan sedaya sareng-sareng do nindakake ngaji. Dene ngaji ki ora kudu rene. Monggo arep rene, monggo arep nang ndi papan nggon pengajian. Monggo. Sing penting niat ngaji. Insyaallah anggere ati ditata kados ngaten, mangke kula panjenengan bakal saya oleh tambahan pituduh saka ngersane Allah. Wong kang harus dituduhke Allah, ditulungi Allah, dilalae sak dengah tingkae iki arep dadi kebenaran mungguhe Gusti Allah. Niki ingkang kedah kita upayaaken 9 dina aja nganti leren. Salate jamaah. Nek lebar salat yo dikulinake wiridan sak derajat sak pangkat. Okeh yo apik, sithik yo apik ning aja nganti ninggal wiridan setiap lebar salat. Iku dawuhe Kanjeng Nabi lan dawuhe Allah nang Al-Qur'an, fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis do rampung le salat, wis salam, padha zikira nyang Gusti Allah. Dadi kon wiridan niku sing dawuh Allah. Dadi ana kiai kok ngomong ramang wiridan tahi ngasu.
wiridan iki bid'ah dolalah. Iki ya pancen ora weruh ayat Quran. Sing dawuh wiridan Gusti Allah. Fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek wis rampung lemu salat, do zikir maring Allah. Anjur ana meneh sing dawuh ayat Quran, fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ard. Nek kowe wis rampung lek salat, wiridan wis cukup, lek menyat. Napa nyambut gawe, golek rezeki. Niki dawuh Allah nang Al-Qur'an. Dados mila sange menika monggo sepisan malih muga-muga awake dhewe jamaah Selasan khususipun padha bisa ngreksa salat 5 wektu kanthi berjamaah. Lan salat kita muga-muga diterima dening Allah ingkang mangke saged dados sangune kula panjenengan sak wanci-wanci ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti Allah kanthi pinaringan pungkasan husnul khatimah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.